Dan ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ah wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono ta, aja. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang aja nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket tak lebokke Pakunjaran. Wah, kok lima. Oh Kresna. Partomaneher saktine ing ujaran wang-wang. Oh, Ndara Gatotkaca. Iya. Kok rawuhipun kok sajake sumengka tur nawung duka. Petruk. Nun. Ya takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Puh Mandura supaya nyekel karo kowe yen kowe bangga bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, malang kerik loro kabeh ben kaya teko. Sampeyan ajeng nglarani wong tanpa dosa, Petruk ora luput, ora kleru. Merga sampeyan nuruti karo kekarepan Isuh Prabu Mandura. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ajeng nenjak napa sampeyan? Tak turuti sagedik sampeyan. Wani karo kanca sing tak wedeni apamu? Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Wah, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe 20 taun, Ndara. Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Apa-apa dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat kowe. Ayo Sambato. Ajeng dinambahke, Ndara. Potol sirahmu. Potol wae. Oh, anggap kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakangku Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Aduh niki mboten kencang-kencang niki ora kencang-kencang niki. Niki gulune mlintir niki. Ya wen. Tak bablaske tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel.
Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mangpateni mboten apa-apa. Sabato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjeng Prabu Baladewa. Mesti aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki ngono. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya, Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok manang sang jero metu e. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora Petruk terus. Masa aku mengleran disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo Petruk. Ning janji. Nggih. Ora ku gaya lho. Mboten. Ora kudu minta elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Ku anggere mboten saden kula mawon. Petruk, kepluk watu ndasmu kok. Kowe iki ngopo ya ora? Ora arep dinggoni Ndara Antasena kok mboten samboten sam. Kowe iki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Ya wis ngampet-ampekan. Ning janji tenan lho. Aja nggo minta elek. Ora sak mlebu ning awakmu. Ora tuku minta elek ajar dhewe iki. Wong ngring iki aku krasa itu minta elek ajar. Gawe wis lan jeblok wetenge. Ora bongok-bongok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis gawe wis. Yo, ampet-ampekan. Wis tak mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan awas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah. Aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah entasane endi? Ah wis mlebu ket mau. Ha sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot napase. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok diditerke. Kapok ora kowe. Kok tak antil tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh ditenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka ngisor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Jias tenan iki. Grimes po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Wanjal maning jajalanan tenan. Udane, Truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Penak mabur.
Mbok ganti, Gong. Kowe tadus turu kali neng kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora medhun. Dung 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 jelek. Wah. Lho, rak nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso rancang es tehku barang dombe. Ayo, amos Suramarata, Jaya Marata imbang yen padha-padha. Lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki meng kowe tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh la edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, goleki Petruk. Hah? Goleki Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah, kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kok jedul apa? Jedul. Wah. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kok nimblis apa piye? Rampung dening aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembari nyembur. Ambles bumi tak kembari ambles bumi. Mabur tak kembari mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane ngati. Hup. Kok wis ra mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tontonan iki. Kok ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, cilaka iki. Iki mesti Antarsena ngapusi aku iki. Wah, lah nek ora. Oh, ngandel ora. Iso nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya ora dong. Aku wis apal kowe iki anggere tak njingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gayae. Mundur kono. Mundur. Kakang Antarja tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk, gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhet pira? Ndhet pira? Lho. Iki arep ngejak apa ya? Ndhet pira? Aku bapak nang sangon selawe kok.
Padha, aku yo duwe selawe. Kowe nyekel sapa? Lho, iki edian iki. Aku manut kowe sapa? Aku. Aku wis sing tuwa. Yo, aku Ndarantarja sing tuwa. Padha, aku yo iya. Wis ra sida wae. Jemet iki ora. Tiwas mempeng Dimas Antasena. Kang, ora kok aku arep ngewahi karo Ponokawan ora. Ning aku mau wis jagongan karo Petruk, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mungsuhe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kuwi ngejak apa aku manut. Ayo Jo, berbicara Jo. Bagiamu Jo. Kok ngrasa melu-melu mundura. Ana melu-melu tak ajar dhewe kowe. Oh nggih. Kok bali Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso engko. Seneng kene wae, Truk. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dientekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak ngomong, nggo mut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok nggo mut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut. Sampeyan ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani Ponokawan. Tur to sampeyan kudune ngerti kan. Sampeyan ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mau perkara kaya ngono kok sampeyan nggugu karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampeyan arep mentolo karo Garing karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampeyan ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabejianing Ponokawan. Kok ming perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok terus mentolo karo Ponokawan. Nek cara aku isin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Mengko nek kepekewo ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni pira-pira sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon sinawi wah manuswaning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Wah, Petruk kantong bolongso ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk, Bagong ora bali saka negara Ngamarta, grathel nenggala bodati bumarang. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petruk kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa gretel nenggala jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Nek bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petruk ora bali 3 dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesthena nek aku mudar. Truk ora ngono lho, Truk. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng iki nek dagelan ra kompak karo aku. Mesti kobong. Wis ora, Gong. Aku wis tak niati tenan. Wis rasa dadak tok gondeli, rasa dadak tok piye-piye iki. Minggiro.
Tak lakonane le, aku ora wedi harus Mandura. Ming aku njaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golekno gaman. Gaman nggo apa? Gaman nggo nandingi Prabu Baladewa. Oke, ya. Saentuke kowe tak sileke bakul degane. Ya wis ra. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadiane negara Ngamarta ki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso mene pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki metro gantong bolong legane iki. Maning jajalan ati iblis lalat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu, mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat. Monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugara iki pamunaing satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Padha ampuhe mati terang aku, mati sampe. Kang mitraning asta aneng asta. Yayi. Kula nyuwun pangapunten. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten, Yayi. Krana Petrus sampun boten saged dipun ndhakaken, Koko Prabu boten saged dipun lermaken kanapsanipun wekasan ngantos dados dardah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Mboten dipun mangertosi wonten pundi dawuhipun Petruk. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten dumados sing lelampahan. Krana Petruk menika ugi panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos Kakang Semar muni nglalampan menika tumuli murina dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu tuwin para Pandhawa sinten ingkang badhe saged amenggak dhateng Kyai Semar Badranaya. Mila babagan menika kula nuwun sewu Paduka Kanjeng Koko Prabu nggih kedah saged ngrampungi babagan Petruk anggenipun kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang. Nuwun pamunten Yayi.
ngantos keladuk kula mboten saged mepermubal babaling karepson satemah kados mekaten lampahan kedah sinandhan. Menawi ngaten sakmenika ngaten kemawon. Yai Prabu pasrah perkawis menika dhateng Raka ing Ndrawati, kula mboten badhe selak, kula anyagahi kesagan paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kemawon kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Supados anambak rengkaning raja. Pusaka kula beto wangsul dhateng Negari Ndrawati, mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Pusaka tumuli kula kunduraken, tumuli kula badhe ngupadi dhateng Petruk wonten pundi Petruk Kantong Bolong, Yai Prabu Ngamarta. Manggat Kurda Surma Pangga Wagut Katinyoma Wukyat Iro Wang Om menika saestu Koko Prabu. Kula nuwun sewu menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi titula mekaten kula namung ndederek Koko Prabu monggo pustaka kula aturi nampi. Nanging menawi mangke Negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula aturi ngunduraken pusaka tumuli angupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, nendi? Wonten Negari Ndrawati. Kosik, lha aku tok tinggal ning Amarta piye? Koko Prabu minangka tanggelan mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang, tumuli kula wangsul dhateng Negari Ngamarta nganti Koko Prabu kondur. Oh ngono. Inggih, tenan. Inggih saestu. Ya to yen pancen kaya ngono pun Kakang Kari manut. Yai pusaka tumuli kaparingaken kula nyuwun pamit Koko Prabu. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Koko Prabu. Trisang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene mbaramun Kakang Prapta negara Ngamarta. Mongko adat lupiya ing wis kelakon mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Lah kok dadi Kyai Prabu Puntadewa Werkudara Janaka sajake kaya kaget penggalihe prapun Kakang Prapta ning negara Ngamarta. Koko Prabu, nggih. Wonten menapa? Oh sik aku tak takon, apa ana sing keri? Lho. Ing ketinggal menapa Koko Prabu? Kosek to. Lagi wae kelakon Kyai Prabu Ndrawati iki nggawa pustaka Jamus Lima Sada mboyong pusaka Ngamarta. Kinarya tumbal wadaling negara Ndrawati. Lah kok ora nganti tulung kedhaping paningal kok wis bali meneh-meneh Raja Ngamarta iki janjane piye Kresna piye? Kowe aja kaya ngono kuwi bingung marang penggalipun Kakang. Setyaki wonten dawuh. Candhak saiki. Nggih. Paringipun ketok yen to Ngamarta ana Surya kembar. Tegesipun wis kowe ora usah dadak melu rembugan. Yai Haji kula nyuwun mapunten paripaksa kula mboten munjo atur sapa paduka Yai Sami Haji. Dara sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Pun Kakang ora ndangu lawan sira Yai Werkudara ya mung sing tak dangu adhiku Panengah Si Arjuna. Merga Wisnu kuwi binelah dadi loro. Ingkang separo mapan ana Andana Tandrawati, ingkang separo momong marang jagating kadang-kadangku Si Arjuna.
Mula Janaka karo Kresna kuwi loro-loro ing atunggal, ora bakal bisa dipisahake. Kaya godhong suruh lumah kalawan kurepi yen dinulur seje rupane gedhe tunggal rasane. Arjuna wonten dawuh. Mara gage sawangen. Sing nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi pun Kakang apa dudu nanging aja nganggo netra lahir, nanging permana jati, netra batin. Sawangen. Kresna aku apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang mimbu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dusta pustaka Jamus Limasada. Werkudara Siadi mireng to dudu caping nata Ndarawati nanging ature adimu Arjuna sing nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi dudu aku Werkudara. Nadyan sing guneman Janaka ngandhake sing boyong pusaka dudu Kresna nanging Werkudara ora nate diapusi karo paningalku apa sing tak sawang kuwi sing kasunyatan sing gawa wujude Kresna bali lan orane ya saka kowe dudu saka wong sapa-sapa. Janaka mau guneman piye? Janaka mau guneman piye? Ingkang beta pustaka Jamus Limasada sanes kula nanging maling ingkang mimba nata Ndarawati. Wah, setan las kuwi arepe dhewe. Yen perkarane kaya ngene iki bakal angel diudari. Perkarane kaya ngene iki bakal angel diwenehi pepadang. Mula borong karo Kresna. Bener ucape Werkudara, ilange saka kowe baline ya saka kowe mbok ora weruh. Setyaki wonten dawuh mengkari kowe yo mbok ngunek-unekke aku sisan. Mboten kok Prabu panjenengan niku semban kula Arjuna wonten maring adhawu. Mula Semar ki aja tok gagapi nganggone panu penggalih lahir nanging nganggo batin ingkang jlimet lan memet merga Semar kuwi samar. Inggih. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi durung karuan yen to atine seneng. Mula ora iso digagapi nganggo nalar lumrah. Inggih. Semar ngerti yen to negara Ngamarta bakal ana mendung kang dadi udan. Ingkang budidaya mayungi aja nganti udan mau tiba, nanging wis kebacut tiba. Arjuna wonten dawuh. Ayo tak kanthi ning Karang Kadempel. Nyuwun pangapura kelawan Semar Badranaya sakreh dawuh Kyai Semar kowe karo aku kudu Kestupada sawawi Koko Prabu kula dherekaken.
dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya ratri lumrang kantaning pos pita karenggan putyanira sang Dejawara brengeng ler swaraning madu branta manungsung sarine ngembang Rere sarta palwanuting ranu
Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Semar, aku ingkang sowan. Kakang Nayantaka, aku ingkang sowan Kakang. Kula pun ngerti. Napa to wigatine dene Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel? Mesti mengajeng do ngaturke saking keluputan. Merga kula wis ngerti critane Bagong. Kula wis dicritani ale anak kula Bagong. Petruk kenging Kyai Nenggala ilang dikedhepake. Tesih urip napa pun mati ya durung isa digagapi. Pustaka Jamus Klimasada ical dipun betosi nuwun Ndarawati. Nanging dudu aku ingkang ngasta Kakang. Nggih. Ning dinapak-napakna tok sumbering perkara menika wujude sinuwun Ndarawati. Mula sampeyan tekan mriki niku malah tumrap Semar soroh gawean. Lho, soroh gawean kepiye? Icaling pustaka Jamus Klimasada saka astaning sinuwun Ndarawati dibetosi nuwun Kresna. Petruk kendhang dipun tamani Nenggala dening sinuwun Prabu Baladewa. Niku wis cetha. Mula kula mboten ajeng pripun-pripun. Kahanan niki padhang nggih saking sinuwun Ndarawati. Kahanan Ngamarta ya tetep peteng saka sinuwun Ndarawati. Kula pasrahke kalih sampeyan. Semarekoten prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti wila jagat dewa bathara jagat pangestungkara ya ta Kakang Semar nadyan tak silakana tanpa guna yen pancen ngabeh pasrahke marang Nata Ndarawati klihanan aku nyuwun pamit tak goleki pustaka Jamus Klimasada apa dene anakmu Petruk nggih syukur nek iso ketemu pustaka Jamus Klimasada sing wigati Petruk upama isih urip syukur mangayu bagya. Nek Petruk pun boten nonton utawa wis dadi kuwanda mang bekta mriki kuwandane kula ruktine sak tataning panembahe Petruk. Arjuna kula wonten paring adhawu. Aja silak marang dawuh Kakang Semar ayo budal dina iki Yayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Lang-lang ing griya mangungkung kaya letek semungah temen aku. Lah sinuwun Ndarawati tak pasrahi pustaka karo goleki Petruk Ndara Janaka ya semono uga. Ndak dikira ora nyambut gawe. Den kula awat-awati Ndara.
Kahangro sesumbar Lindo bumi kuncing kumaludo kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Pati wonten dawuh nganti tak riwangi budal saka negara ngawu langit pepundhenmu aku Prabu Dewaningrat mong kepengin nyusul karo Bapa Begawan Dewa Kahana nggone nalika semana kepengin nglulusake penjangkaku lenggah dampar negara Ngamarta jarene sago gawe srana supaya aku kelakon lenggah dampar negara Ngamarta lah kok dadi nganti meh tetaunan nggone jengkar saka negara ing ngawu langit durung ana kabar kawusanane persasat kaya kenteni Srimeng Palwa gabus kumambang ing Sula Kresna nek ora tak susul ning tanah Jawa mengko mundhak dura pengendikane wong tuaku Begawan Dewa Kahana Pati nggih Bapa Penemban anak Prabu Dewaningrat lah kok malah sumusul ning tanah Jawa inggih krana sampun boten saged pinambengan malih kekarepanipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula kepengin ngasta bawat peperintahan negari Ngamarta klakon nggih lho dasaripun menapa Bapa paring dawuh mekaten sawangen ingkang tak gembol iki pustaka Jamus Kelima Sada nggonku nglembut ana ing negara Ngamarta sarana Membanata Ndarawati saiki ning tanganing Begawan Dewa Kahana ngger Dewaningrat wah dalah karepe Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Penemban sampun nglulusaken pamothaipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ayo gandeng sira wis tekan tanah Jawa, sisan gawe Pandhawa dirangket. Pandhawa kelangan pusaka iki bebasan wis ora duwe kekuatan apa-apa. Mateni Pandhawa ngel mijet wae ngranti dibacutke. Monggo Penemban kula dherekaken ayo ketapna para wadyabala kabeh nggih. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur ana satya ngadang dedalan kaya ngawu langit Prabu Dewaningrat dene nganti para wadyabala segelar papan tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok yen kowe takon Janaka negara Ngamarta padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu lho nalare iki panengapan Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edan muni macan keparep yen ngono babar pisan ngibarate kethok wit sing gedhe tak ora tak jujuk deleke tak piprili pange mara cobanan Janaka samati dening aku kowe Arjuna.
jebol dadamu. Wah, edan. Wah. What? Wah, kok mati aku. Piye, Ngger? Napa ing Maduka dawaken menika nyata menapa mboten mremban? Lho, lire kowe matur kaya mengkono. Kula pinanggih kan panengah Pandhawa. Naminipun Janaka. Nah nyatanipun koncatan pustaka Jamus Klimasada lah kok tasih digdaya. Sekti kalintang jayaning perang penemban. Lah dalam minggira tantangane Janaka. Tuwa wong tuane dewane ngrat aranku Dewa Kahana kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada mestine ngono ora bakal tak ungkuri nanging tak dodol lelakonku ora tok balik tak pecah siramu damu dadi kwandha kowe mati Arjuna eneng apa? Koko Prabu kula sampun pinanggih kaliyan ingkang beta pustaka Jamus Klimasada. Lho, sing nyolong to? Inggih kasinggihan. Sapa Janaka? Naminipun Dewa Kahana Pandhita saking negari ngawu-awu langit. Kok ora mbok rebut, ora mbok jaluk, kula sampun budidaya. Bleduk mangampak-ampak mau perangmu to? Inggih Koko Prabu lah dalah. Lah kok mundur? Kula kawun Koko Prabu. Weh lah ora pati nduga mono kaya ngopo. Kendhita Yot mimang kadanga dewa ora menang karo pendhita tuwa kae. Lajeng kados pundi supados anggenipun saged nerebat pustaka Jamus Klimasada. Becike golek jago Janaka wonten pundi? Wis to melu pun Kakang Swawi kula nderekaken. Bang mangaruna ati netrane nganggo rapo kene dungane engkong lir wowo sing bine panca pepetoke ngayamana mrak manguwuh ing bagakan mangsuli kandha ngajeng kelurahan Petruk kantong bolong